Luar biasa. Oke. Wah, jadi kaget aku. Waduh, apa iki? Kayak dipecut niku lho. Dipecut. Kan ya kaget. Semablak. Nah, jan-jan Mbak Mimin ngantekan kok, ngantek Dipecut gumun ter- dhewe ya. Ya. Pecutan pisan nang kas, Mas. Pecut pisan Kas Mas. Wah. Rahime bergejolak. Deni. Wes. Malah kok suara memedi. Ya Uut, ayo Uut. Ya. Ya ndek Uut. Ayo out. Iki ponakane Mas Cato. Iki mah ya ponakku. Ya ponakan Sti. Ini ponakan, ini SMKI. Sabi teh mangkat kabeh. Wah, pokoknya ben kelumpuk ora keliyo. Mana lagune mana? Ora apa-apa. Apa? Pamundutane suratan. Apa singkong dan keju apa-apa Singkong kejungko. Nek urung menguasai sing iso wae ya ya. Ada iming-iming, ada sigar,